Wah, niki sore-sore yang dodo Mas Widi udah ngumpul niki. Wonten dawuh napa ya Mas Widi? Ngenten, Pak. Urip Nggih. niku supaya disenengi kali Gusti Allah niku pripun? Nggih, ngeten nggih. Innallaha yuhibbul muhsinin. Yang pertama niku Gusti Allah badhe nyenengi hambane selagi hambane niku berbuat baik. Contone Rene nggih gawe pripun? tulung, gawe seneng, ngenteng-entengi susahe tangga. Lah kuwi kebaikan sing Gusti Allah wae. Oh, nggih. Tapi intine kebaikan istri Gusti Allah mung ana loro Mas Didi. Napa, Pak? Siji nindakno kewajiban. Nomor loro ngeduwi larangan. Oh, nggih. Jadi nek kewajiban kuwi intine kan nek dilakoni diganjar, nek ditinggal untuk dosa. Maka gelem ra gelem kudu ditindak. Tapi nek larangan kuwi suwanike nek ditindakno dosa, nek ditinggal untuk ganjaran maka awake dhewe kudu ninggal sing jenenge larangan. Awake dhewe kudu sinau urip iki sing diperintah kon lakoni apa, sing kon diperintah kon ninggal apa. Mungkin nek wis ngerti aja pisan-pisan seneng perkara sing dilarang ora katangku ya ketek nyenengke. Nggih. Apa meneh sampe lakoni engko uripe yen iki wis ketemu. Nggih. Sing pokok-pokok niku engko karek sing sunah-sunah lah sing bangsane rukun tangga, tulung tangga, terus gawe becik tangga niku kan sifatnya mungkin sing sunah-sunah kuwi tambahan. Rasul lho, Pak. Oh beda nek sunah Beda. rasul Lah, itu nggih. beda ya. Sunah nabi iki mesti perkara sing nek ditindakno untuk Iya. ganjaran, lamun ditinggal ora entuk dosa niku hukume sunah. Iku sing iku sik wae ora usah abot-abot pokoke anggere keteke ora becik ya ditinggal, becik dilakoni. Nah, pengen kuwi nggih bingung, Pak. Pengen golek pahala sing akeh gen sini Gusti Allah niku. Iya Kula mriki takon jenengan. Heeh, ya wis ngono wae niatmu ditata, Iya. atimu digawe ayo. Tapi pun yang jenengan wonten ngendika napa dawuh napa? Nggih. Nggih. Supaya urip kula ayem terarah lho, Pak. Pun kula jadi saged guru kula ten mawon. Nggih, ngeten. Wau kan Mas Widi sampun saged tampi, Iya. tambahan kangge jenengan. Nek wong pun wis sepuh kaya jenengan ngeten iki. Kersane terarah lho, Pak. Nggih, Cara kersane nglampahi. terarah, ayem niku aja kakean mikir, tapi kakean dikir. Subhanallah, alhamdulillah, astagfirullah, la ilaha illallah, Allahumma sholli ala Muhammad. Zikir-zikir, zikir niku tatmainul qulub, ala bi dzikrillah tatmainul qulub. Eling-eling nek awake dikakean zikir niku mungkin atine digawe ayem, uripe ayem, apa-apa ya serba kepenak. Tapi nek wis tuwa kakean mikir, Nggih, pikiran Pak. wis ora kuat, Saestu, Pak. iku marai kakean penyakit. Jadi penyakit niku ya berarti Loro pikir. Jadi supermi niku super mikir, apa-apa Nah. dipikir, apa-apa dipikir, pikirane sing maju tenagane wis ora kuat, lah engko akhire lara pikir, lara fisik, lara ati. Kula Wis. niku mboten tilem kok, mboten saged ngantuk lho, Pak. Makanya niku, Oh, nggih. Lah niku masalahnya pengaruh kakean mikir, Mbah. Jadi pikirannya dipeksa kon nggawa abot, iku engko dampake iso ora den mangan, ora iso turu. Tur pikirane iki kemampuane mung 18%. Mung sithik pikirane kok. Nah, maka gunane pikirane sing netral wae, lah imbangane ya akeh-akehno zikir, kewajiban tindakno, larangan diduwi, akeh zikir, wah wis penak Mbak Yang. Wis jenenge sepuh-sepuh wis. Ana apa-apa ya wis, astagfirullah. Alhamdulillah. Nggih. Subhanallah, ngono wae, ora usah mikir. Zaman cah saiki do bandel-bandel golek duit, ora usah mikir. Wis pokoke awake dhewe wis ngene iki dilakoni supaya madang lah ya madang, kelak ya ngombe, ngantuk turu. Wis ngono wae, wis kebutuhan akeh pit-pitan mubeng. Nah niku wis pun kula pun maksud, Pak. Nggih. Pun cedhakipun, Pak. ya ngono dia. Nggih, Pak. Kapan-kapan Nggih, Pak. ya ketemu-ketemu neh ngono ya. Nggih, Pak. Ya disambung. Nggih. Iki wis sore, udah mulai ngono ya. Oh, nggih. Iso lho, Pak. Nggih, nggih.